warga masyarakat engkang satuhu bagiomulia poro pangemban-pangembatin projo satria menegari melikin pun bopo utawibu kades kedung kumpul galas doya parangkati pun kata lumpen bapak camat Bapak Kapolsek Bapak Kuramil Kecamatan Sukorame ingkang pantes di Solo. Sadaripun matur, monggo Muji syukur wonten Dengar Gusti Allah, ranteng sedaya rahmat hidayah selametan dipun paringaken kula lan panjenengan sedaya katitik panjenengan saged ngrawuhi undanganipun panitia utawi lapak polo dalam sedoyo masyarakat Palombo kanti wilujeng selamat so. Para undangan poro laus doyo sarau pati dengan dipun sumuni doa restu Kini pun masyarakat Palombo Bapak Asun dalas dhewe panitia ngawontenaken sedekah bumi utawi ambal warsa wonten ing papan menika. Ing pangajab donga panjenengan mugi bumi palwombo ingkang dipun sedekahi menika dados bumi ingkang gemah ripah loh jinawi. Cukul tan tinandur murah kang tinuku warga sedaya seger waras. ke rezekine. Salembeting sedekah bumi, Bapak panitia, Bapak kasun dalem sedoyo masyarakat ngawontenaken hiburan. Wonten siang menika katindakaken campursari wahyu budaya. Ingkang dipun pangarsani dening Ki subari inggih Bapak dalang Supari saking telakang wang wombo kedung-gunggul suku waramwe lamung. Tukang rawit! Pengenka kan tidak akan dibombo tarsem pokoknya mula. Wiro suwaru kan dideakin, mas becok di rokok mula ikan tan saklo tersang. Wonten siap menika. Wonten gono cacak nem. Ingkang sisih ler piyambak boten asih menika saben taun menawi palu ngawontenaken sedekah bumi tetep hadir. Menika Mbak Mustiani saking Lamongan. Wonten Mbak Tika saking Kauman Kabuh Jombang. Engkau sing awan wonten Mbak Linda saking rame Lamongan putra daerah ingkang boten asing malih wonten ing selatan. Ugi wonten Mbak Artika saking Poso Jombang mangke titeni mawon. Iku sing ting pingting. Piwonoan Wonten Mbak Dila saking Modo Lamongan ugi. diwangi mau wonten bakjian kirana saking beluluk lamongan kasem kuyung sound system profesional EWD saking kesongo kedung ada Bujonegoro meninggal jembel guring Lamongan Selatan Bujonegoro Lamongan Kabu dimana abadikan kalian video gayo oficial saking Sidoarjo ganti operator Mas Ugi mangke panjenengan saged nyuwun tembang melalui e-token ingkang dipun kalian Wahyu Uda